Iki masuk calur tok iki anu. Iya, Ronda malam iki. tok. Lah kancane do ning ndi liyane? Sereme koyo ngene petenge koyo ngene lho. Alah sik tenang anak aku. Apa iki ra ngerti aku kene iki lulusan pondok 15 tahun kok. Masa lulusan pondok kowe? Iya lulusan pondok. Ya tapi lulusan pondok tapi iki delok petenge ngene sereme koyo ngene kok. Jan, bocah nek ra tau diwang agama. Iki sak ngrungokke ceramah apa ora? Ceramah apa? Ya nek wayah poso iki setan-setan iki do dikurungi. Ngono ya. Apa kamu? Alah, sik tenang kayak iki gur codot. Codot. Iya. Nek codot suarane ngono. Apa kamu? Juh, ning ndi wae mau? Wah, matane malah tekan kono jadi lulusan pondok. Iku lho pondok bersalin ta apa entekno bleh. Antu opo kamu? Entekno kok malah. Matane malah mlayu terus iku. Jadi lulusan pondok kowe, Cuk.